Minalaidin wal faizin. Kaya nyekel potelot ya kurang. Orang kan ana bocah kaya teko. Bang. Lagi bocah kok semene iki lho. Mbak, nun. Apa Dek? Apa Mbak nggih aku njaluk ngapura wingi bodo aku rung iso nang omah kidul. Waduh. Ya. Kok omah kidul lek daleme pundi mawon? Semanu. Aku nglipar kono semanu. Heeh, wingi lek mune arep dolan. Lah iya. Kok ra sido? Ora sido lah liyane do ra rono, Pak. Iso wae to. Ya. Dibawani Mbak Anggi iki santai wae iki wektune longgar iki limpu. Sewengi dek. Langsung mawon, Mbokan. Hah? Aku sindan kok mbangang ngaro dalang to. Nyon pamun ta. Wah, dipecut lho engko. Ayo. Piye, Mbak? Dikawake? Dipecut. Wah, sampean kuwi senengane kok ya ora. Apa iya? Dulu-dulu aneh sing nganggo pecut barang. Eh, iki engko nek ora gelem tak Mbah Haloyo lho. Ayo terus no, rasa gak gas aku. Lah aku matke duite. Pengen monyoh. Aku nek ning apa ora ya ora ngegurke aku nek ngene iki ora eman wis. Kowe nek ora gelem dinehke Pak Dewa Luya lho. Wah iki nek iki gelem. Gelem nek kula Mbah matur nuwun. Matur nuwun padha-padha. Ya, ngono di rumah. Yen nangel angel ka la. Thank you.
jamaah. Ora apa-apa. Karang sesasi prei kok yo nduk. Yo ora apa-apa. Dadi iki lagu-lagu sing biasane digawa nek mayangan saurunge poso kuwi yo apal kabeh. Iya. Nek yo njaluk pangapura nek wektu iki lali. Yo ora apa-apa to, Mak. Yo. Sing jeneng wong ki kedunungan Nino lali salah apes lan mati lan randedet kok nduk. Ah iya. ngaturke kula nuwun dhisik, Nduk. Iya. Ana ngersaning para warga ing Kalurahan Tambak Rama, kapane won Ponjong Gunung Kidul kene. Iya. Wondene bengi iki acarane luar biasa. Acarane apa, Mak? Ya iki acarane iki silaturahmi paduk paguyupan Tambak Asri di Jabodetabek dan warga Tambak Asri yang ada di Kalurahan Tambak Rama Ponjong Gunung Kidul. Oh ngono. Heeh. Dadi reoni ngiras pantes halal bihalal yo, Mak. Heeh. Gandeng uga bengi iki dina iki sih suasana utawa dina riyaya yo, Nduk. Ya. Aku sak kanca ansor laras sak kanca sak rombongan mbok menawa jroning setahun kepungkur lan setahun iki akeh lupute njaluk pangapura mohon maaf lahir dan batin minal aidin wal faidin. Ya Mak, padha-padha. Heeh. Aku uga nek akeh lupute karo kowe yo njaluk ngapura yo, Nduk. Wis tak ngapura. Heeh. Ngaturke panuwun ya, Nduk. Ya. Weh, luar biasa ning ngatasi bengi iki para warga ing perantauan, warga Tambak Rama sing mapan ing perantauan lan warga Tambak Rama sing mapan ana ing kene dilumpukke dadi siji ya kuwi nggone niat kepengin ngraketake silaturahmi kekadangan paguyupan Tambak Asri sing mapan ing Jabodetabek lan paguyupan Tambak Asri sing mapan ing Kalurahan Tambak Rama kene. Iya, Mak. Heeh. Wah, luar biasa. Iki acara bengi iki. Oh. Acara silaturahmi paguyupan TA utawa Tambak Asri iki mung seko iseng-iseng, Nduk. Oh, ngono. Heeh, dadi mung seko iseng-iseng pengurus Tambak Asri iki mung iseng-iseng kepengin nganakke acara silaturahmi nalika semono sing kepengin duwe gagasan utawa rancangan iki penjane Mas Ripan Panto karo penjane Mas Gepeng ora lonjong. Iya. Karo penjenengane Pak Masiran karo Mas Sugino diprakarsai karo penjane Bapak Sularto. Lah iki ning awal mula bukane wayangan bengi iki iki ming kriwikan dadi grojokan gojekan dadi tenanan. Ora ngono. Heeh. Cenyatane iki ambok kepiye wae ambok omong gojek nek diniati tenan lahir batin tulus tekaning ati weh mesti bakal kelakon kok ya, Nduk. Iya. Iki nang bocah ngocok undian iki. Ora kuwi anake Mas Roni. Ayo kuwi mau aku teko wis nyolot. Aku dipencoki kaya kodhok kae ngasih ora apa-apa. Iya, Mak. Nggih, ngaturke panuwun. Sartani salam-salam kanggo warga Tambak Rama ya, Nduk. Iya. Sing mapan ana ning Tambak Rama lan sing mapan ana ning perantuan sing alhamdulillah bengi iki kabeh kondure ning kene dilumpukke dadi siji. Iya. Ya ngaturke ana ngersane kadang muda-mudi Karang Taruna Kalurahan Tambak Rama matur nuwun. Ya. Salam-salam juga kanggo keluarga Madrasah Aliyah Negeri 1 Gunung Kidul. Heeh. Uga matur nuwun kanggo paguyupan Pandagyu. Ha kuwi penjane Mas Ripan kuwi kelebu anggota ya utawa member paguyupan Pandagyu Pandemen Dalang Yusuf. Ya. Mau sore wae awake dhewe ya wis diampirke ana daleme Mas Ripan. Wah, luar biasa. Eneng kono dicepaki makman utawa daharan arupi jangan lombok terus ana kicikan. Wah, luar biasa. Ya. Kowe mangan kicikane, Mak. Ora iki aku rada cekot, darahku rada mumbul. Oh, ngono. Dadi ora apa-apa. Iya, heeh. Nah, mbok menawa sesuk nek darahku wis rada medhun, engko tak mampir ning gone Mas Ripan meneh, kicikane tak gawane bali. Oh, ya, heeh. Ora apa-apa. Heeh, luar biasa ning kono ketemu kadang-kadang. Ya. Kok ngaturke salam kanggo pamirsa live streaming YouTube ke Yusuf Ansor, para teman-teman
netizen para penonton virtual sing mapan ana ngendi papan bae. Iya. Muga-muga tansah pinaringan berkah sehat walafiat. Iya, Mang. Kok kanggo pandemen ringgit purwa ingkang wonten pundi papan sugeng ngamirsani. Iya. Wah. Iki panjen ya bengi iki luar biasa tenan nduk acarane. Iya, maune arep mapan ning pasar kono, pasar Tambak Rama kono ning delalae ngawekane udan. Ya, mula di papan ki ana ing bale desa Kelurahan Tambak Rama kene. Oh, Mak. Ki uga ana sawiran masuk saka Pak Amin Yudi Widodo. Sugeng dalu Mas Yusuf. Minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Nggih, Pak Amin, dawuh sami-sami kelepatan kula sak rombongan kanca-kanca sansa laras. Mbok menawi sinden-sinden kula sok ndremis kalih panjenengan kula nyuwun pangapunten. Kula nyuwun kitir sumilir yang nembang Mbak Via. Salam kagem dulur Pandakiyu lan sedaya penggemar Ki Yusuf. Semoga sukses selalu buat Ki Yusuf dan sansa laras. Matur sembah nuwun. Transfer 1.500.000. Matur sembah nuwun. Noling glundung siji. Ayo mek iso kaya ngono ra. Ayo iki bengi iki ana bintang tamu nduk. Weh, heeh. Artis milenial. Oh iya. Sapa, Mak? Panjenengane Mbah Waluya. Oh ngono. Karo sapa? Karo Mbok Desuhin. Ya. Ha iki mambengi Mbah Waluya utawa Lek Waluya iki lagi wae bar pentas saka kene, saka daerah Ponjong kene Juan. Heeh. Mula bengi iki Lek Waluya janji bahan gosekane padha karo sing bengi utak siar. Oh iya. Ora kena ngono. Ayo nyetes kepinterane kanca-kanca. Iya, ya disepati munggah panggung kanca-kanca. Jeruk karut atuh teh. Dadi bingung to Pak ne? Piye de? Biasane awake dhewe iki ning pojok kono kok terus ning sisih kene iki rak dadi pekewuh to? Eh ayo menyesuaikan tempat. Oh rak ngoten. Ayo Mbah Waluya arep ngetokke bahan apa monggo. Bingung. Sugeng dalu Mbah Waluya. Heeh, lujeng dalu Mbak Cai. Nggih, wah pripun kabare? Alhamdulillah. Nggih, iki poso nutuk sesasi yo. Lulus kali sing sambe kolo. Oh, alhamdulillah. Ora sesasi lulus saking sambe kolo ki lele poso boleh ngopo? Ya le poso. Ya ora mangan sego. Ya wis sego ora mangan, tiwul ora mangan, sego jagung ora mangan. Lah terus sapa sing mangan? Wala lontong. Ora ya tetep poso nindakake dawuh kok. Iki ngaturke minal aidin wal faidin, Mbah Waluya karo Mbok Disuhin. Sedaya kalepatan kula sak rombongan ansor laras kula nyuwun pangapunten. Linebur dinten riyaya. Iki sami-sami nak, Mbok Bilih Mbok Suhin anggenipun sestrawungan wonten jagating lelembut. Aku jagating lelembut ora. Iki jagating budaya Jawa kathah kalepatan tindak tanduk ingkang boten prayogi saestu kula kalian bojo kula nyuwun agunging samudra pangaksama. Pun kula ngapura. Ngerti ora njaluk monggo. Terus ngene iki pitrae le. Kangge wae padha-padha dawuh sami-sami kok ya pitrae aku we wingi ketemu sedulur-sedulurku iki saja ngrogoh sak iki jebule nemeti aku ngerti aku kowe rasa ya kowe iso golek dhewe. Wah. Pahit. Lebaran wingi iki sing sugih duit malah gurcah cilik-cilik sing tuwa iki malah ora lah. Angger terah ngono ki pitrah ki dineke cah cilik-cilik aku mlongo ora entuk-entuk kok ya nang. Sampeyan ki ya kebangeten. Pantes iki jenengan sing mitrahe kok ya Mbah. Ning ngoten kok Nak Yusuf. Lah nggih. Ning Mbah Waluya niku jan kebangeten. Rak duwe putu 5. Heeh. Mosok anggere putu siji kok nek ndi gawari tas kresek kok
kon nggo ngopo to kae Pak ne? Lah ya wong iki mijiran to. Situasional. Nggih. Dadi nek pas poso, pas trah ngono iki ya anak cilik-cilik iki dimanfaatke. Oh iya. Duwe putu 5 iki nyatane mulai anggar putu 1 ya nggawa 600. Tapi kok ajari ngono kuwi to? Poso wingi iki ya ora olah-olah, ora masak. Sesasi nutuk. Sesasi nutuk kok anggar. Kok iso? Langgar sore kita tak kon nang masjid tak kon gorek takjil. Nang jagake takjil masjid kok. Nek iso ki ya loro-loro dadi kena nggo sahur sisan aku ya ngono kan ya ngirep bangeten. Nek ya saben dina ya meng mi oseng-oseng lha wis padha wae. Ngaturke kula nuwun riyen Mbah wonten kersaning para warga iki para lenggah Pak Wakil Bupati Pinarep Pak Heri Susanto lenggah enten mriki iki. Atau apa? Kula nuwun riyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kawil singan kasarasan karahayon. Tentu kemauan mentah dumateng kita sami dalasan Bapak Ibu. Kanyonto wonten ing kula dalem pitados pinanggih kanthi kebaking kabingan. Amin. Amin. Monggo bar poso iki terus bodho utawa lebaran kalih sing sami kula sping rubido jumbu ingkang kinayuh sembodo ingkang teng sejo rayu kang kaestu basuki kang kaesti jangkam no gagah. Terus sing cepet to. Menawi punipun Bapak Heri Susanto wau dalu iki seliringan kalian kula. Nggih. Seliringan. Lah piyayine sudah kundur. Nah, aku lagi munggah. Oh. Ning yo nilar donga pamuji matur sembah nuwun Pak Wakil Bupati ingkang sampun kersa kula wau dalu iki tresna budaya. Nggih. Ora meng rawuh-rawuh tok. Menawi Bapak Wakil Bupati iki nek rawuh ora meng rawuh tok. Terus paring donga pamuji. Terus ya sing jenenge piyai sepuh-sepuh ing Kabupaten Gunung Kidul minangka wakile rakyat, minangka bapak ibune rakyat punya ibu Bapak Heri Susanto mriku ora kendel. Dadi ya nguri-uri lan ngurip-urip budaya. Nek tegese nguri-uri iki sing piye, Pak? Nguri-uri iki ya pokoke gelem utawa kersa nyengkuyung. Sing jenenge ngurip-urip iki ya nanggap ya nyawer. Oh kaya ngono dicetake iki lho. Ya ngono gitu. Bojo banget-banget anggonmu dadi mister. Lha ngopo kok ngemis pinter? Oh nyatane tak serahke wujudmu kok lho muane. Oke, hasilnya namu ngemis to. Lha iya mlane rak gurih to. Nggih. Yen nderekaken bocange pokoke nderek ndedongake mawon, mugi-mugi sedaya menika pinaringan panjang yuswa, sehat kathah rejeki, rumangga panjenenganipun pasedherekan. Amin amin. Menika para rantau ugi sami rawuh Pak ne. Saking Jakarta, saking Bandung. Anan sing saking Jakarta? Wonten ing Jakarta. Oh, Bagoran. Kok Bagoran. Saking kathahipun. Nggih. Nggih ngeten, Mbok Nyange. Nggih. Gandeng sowan-wan iki ya wis rada nubras-nubras sithik. Nggih. Nggih pengestune nang kene mau wis meh gim jane. Ning tanjakan pertede. Ya awake dhewe alhamdulillah tesih kaparingan sehat. Mah bae ya Pak ne mak ngik ngono mau. Wong sopirku ngayal tak omong kok. Lah kok ngayal pripun? Sopirmu sapa, Mbah? Basokae mau. Ora kok eyel-eyelan perkara gigi iki kepiye? Munggah kok nganggo siji, aku muni nganggo papat, aku yo ngono kok. Yo kok yo malah keplorot kok jenengan iki kepiye? Aku malah dunekke gendeng terus sopirku ra yo. Radong mesin. Ya alhamdulillah Pak disatukan kene selamat. Sing jenengan arep-arep mau. Napa? Nyuwun gugur gunung kagem paguyuban Tambak Asri lan warga apa kalurahan Tambak Rama mugi tansah ayem-ayem tata titi tentrem gemari palojinawi saking panjenenganipun Bapak Wakil Bupati. Oh, Pak Heri Susanto. Panjenengan sanget menika panjenenganipun Bapak Bupati Wakil Bupati menawa nek mundhut lelago teh gegendhingan menika ingkang jumbuh menapa kahanan. Supados para kadang para masyarakat warga menika sami tetep bandol ngrompo guyub rukun kalian lelagon gugur gunung. Nggih. Ya iki diunekke sisan. Monggo, Cak. Monggo diaturke ora diunekke kaya mercon. Sampe niku ya kleru lho. Nggih. Tuku mercon larang-larang kok mithet kuping. Nggih. Yo Mas Aki monggo. Yeah.
pun bebarengan rokan sane lilolan lan ngomongan umur yang minang goro singgi goro matu papan papan ye ulan ulan ake mesti hingga rambungi polo beswong Sugete nirok e aku yo. Ya kono. Rambung kompak banter mongko aku tenan iki mule nabuh bateri mergo ora ngantuk sebab iki bar poso lagi pisan iki. Nah iki sesuk bengi rak ya ketemu meneh to Mbah karo jenengan. Temu ndi? Kampok. Sesuk bengi? Heeh. Engko bengi ae saiki wis ganti dina. Lho. Jenengan apa sapa? Malam 17, 17 malam 18. Oh ya wis pokoke kuwi kok. Sesuk bengi iki beda acarane. Nek di PT. Ora lah sesuk bengi sampean iki arep ngopo? Lho ning mbayen to, kok aneh. Kok ning mbayen. Nggih, pokoke pun mugi kalih sing sampe kala jembuh menika lelagone nggih katur pemundutan saking yaipun Bapak Eri Susanto. Nggih. Sampun dipun pinangkani. Sampun pinangkani Pak Eri. Mbah ngersakaken lagon malih monggo. Ki maca nawala siji-siji. Oh nggih. Karo mangewangi maca nawala. Beres. Mong nawalanipun. Ha ming maca aku omongku maca. Sing padang kon ngono kae lho Pak Ni. Iya. Yeah. Kok pading. Awang maca kok malah didoh kaya piye to? Ya nya. Tes mae dinggu. Nah. Oh, ora cedhek. Padha wae. Kacamata. Lho. Iki goleki apa to? Kacamata ku di. Kacamata lho. Lah kira kok tekan kono. Aku nek gegebol barang. Diwaca nggih matur nuwun menika tak wacane. Wah tulisane munggah medhun. Lah nggih nek ora. Kembang rawe. Saking dhewe iki lho. Marta. Martawa. Ora, Martawa. Nggih kok. Saking Martawa. Nggih saking Bapak utawi Mas Martawa menika ngersakaken lelagon Kembang Rawe. Terus iki uga apa? Nyuwun riwul Gunung Kidul saking ketua umum Ki Kage. Penjane Pak Edi. Sopo iki? Mbah, sing kewaca ming Pak Edi tok. Ya tak amprek tak balekke amplope kok ndak ndarani aku. Ha iya. Melek. Oh, amplop kok ya melek lho. Kowe mau nek ora tak sibuk isine ming digawa. Wah. Lajeng kalian Bapak Saimo nyuwun riwul Gunung Kidul matur nuwun. Nggih. Ndik iki dipinangkani mboko siji iki mau ya ana pamundutan saka Pak Amin Yarobal Alamin. Kok Amin Yarobal Alamin? Pak Amin Yudi Widodo iki mau ngersake Kidir Sumilir. Ngaten. Nah, saking Pak Saimo lan Bapak Edi Sukirman. Oh iya, nggih mau ketua iki mau ya. Nggih.
pinangane mbok siji ya, Nduk. Ingkang pundi rumiyin, Mbak Jangi? Le pinangane mbok siji nek bareng ora iso dirungok. Ora iso. Nah, saking Pak Masiran nyuwun saping gunung 100.000 sawere, oh nggih. Mboten sah dikake Mbak Waluyo. Mboten, oh. Duit iki pakakno pitik ya ora doyane, Mbak ya. Aku ki nek ora tekne arep mbayar ora butuh duit aku. Nggih. Ya sing dhisik saiki isih pelok to iki, Mbah. Nggih. Kiter sumilir iki mau. Oh iya, sing di sapa sing minangkane? Mau sing disuwun penyane Mbak Via. Oh, Mbak Via. Iya, ayo sepati kanca-kanca. Semengga Mbak Via. Kowe minangkani pamundutan arep lagu apa mesane dhewe. Julah-julike nek ngene dhewe ta. Nggih, Kang Dalu Mbak Waluyo. Kang Dalu Nduk Ayu. Ya wis. Kang Dalu, iya Nduk. Kang Dalu Mas Dela. Jian brosmu suwe ra ketemu nek gedhem. Napa ne? Bros. Oh, bros to. Niki anu baru niki. Oh. Kok disuhin? Salam. Jenengan ki ora patut ngalem bros iki. Lah pripun? Ayo jatah elek Waluyo. Oh iya. Alemen Pak ne brose putumu. Ya wis apik. Kok le loyo ki lho iki. Ah, wis. Apik, Mbah. Beda karo brose bojoku beda. Lah sing kono kepiye? Lah kae nek dienggo gonjat. Lah kok gonjet pripun to? Dudukane ki ra pas. Ayo kene terus ngaturke lagu sing kira-kira cocok karo Pak Ndu. Ayo aku ki arep tak lebaran sik karo Mbak Yu. Oh iya. Oh iya. Oh iya ya urung ya. Minal aidin Bapak Idin. Maaf lahir dan batin. Maaf lahir batin kok luputku njaluk eketan papat. Wis. Iki engko ana sing tiba iki engko wis nok. Obah kabeh. Apa wong ya ora enak-enak kok. Meng salam. Kosong ya. Kosong-kosong. Wingi poso ora kowe? Hah? Poso ora? Poso aku. Nutuk. Entuk patang dina. Heh? Entuk patang dina. Ya ora apa-apa sing jeneng sing penting iki bayar zakat. Ya, bayar zakat nek zakat tak bayar. Tur meneh nek jenenge biayi putri iki kodho apa kuwi kala mangsane nek jenenge sewulan iki cok ana halangane ya. Lah iya. Lah nggih. Kalau halangan ke seminggu punjo. Lho Pakne. Lho kena halangan iki gur sing putri ya sampeyan. Halangan telung sasi kok. Sampeyan kok melu ana halangan. Aku ya halangan telung sasi kaya kae lho. Jempolku ki kepecok tak ya padha wae. Beda Mbah, kuwi beda kuwi sing oleh poso. Oh iya. Yo ngaturke lagu. Ngaturke lagu. Ah sik penting ki yo. Nek iki ki yoga-yoga ki yo oke sing ora poso. Oh. Aku yo ngerti kok kuwi. Nek aku yo maklum aku poso dhewe mergo aku ki priatin nyangga dosane yoga-yoga. Nek sing ra poso tenan aku ngerti. Sapa? Ning arep tak lahirke kok mbak wonge isin. Ora apa-apa. Wah, ora kena diomongne. Ora sing to rasane wis cengengesan kok. Lah kok nek aku ngomong ipung ngono ipung isin lho. Wis keprucut. Mosok jam 3 kae arep nang tiwal. Ora kuwi. Wah, lah mbok jangkar karo wong tuwa to pung. Arep endi Mbah ngulon kono jam 3 awan lho kuwi. Heeh. Mbok kene leren kene wedangan karo nunggu buka. Gak oh iya aku yo. Nah ya ora apa-apa. Sing penting ki ngene lho Mbak Via. Nggih. Sak ora-orane arep poso ki ora melu ora iso poso melu nutuk ki sak orane sampean ki sinau agama nganti sampean ki ngerti nek bayar zakat fitrah ku ora kena nganggo plastik kresek. Oh, kosike. Nek iki ora ngerti tenan nek iki aku. Lah ya ora kena nganggo plastik kresek ora. Lah terus dikedusi. Lah ya umume zakat fitrah ki nganggo duit utawa beras kok ya. Ayo dong. Lah plastik kresek iki. Beras dikreseki. Lah ya ngono lho. Ya saya petek beras. Aku bayar. Aku jane ngerti ning ndak kobong. Nek aku pancen ora ngerti tenan, Mbah. Ayo dalan. Ayo. Mamun dutane dipinakani. Kita harus sumilir, Mbak. Iya. Siap. Ya.
cepet mencah nom kok cepet man. Eh? Cah nom kok cepet sih. Anu, ya manut Wirama. Manut Wirama, Wiramane ngejak banter ya cepet. Nek alon-alon ya suwe. Yo ora apa-apa, suwe iki ora apa-apa. Kadang kalau sing alon-alon iki digoleki ben suwe kok ora. Oh, neng penak iki nek cepet neng suwe. Maksudnya piye kowe? Ora piye-piye. Sampun nggih niki nggih. Heeh, matur nuwun. Aku ra mitrai ya. Ya ana. Heh? Ho ana. Nang kok ya nek bubar wayangan kok kayak yang plop siji-siji kok. Lah kuwi bayaran no. Ya kuwi pitrah, anggap pitrah. Oh, pitrah, pitrah ya. Okay. Ayo dagelanku ayo. Ayo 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 ayo. Ora aku ora gek ngrungokke le dong rembug pitrah kuwi ya. Ayo. Rada rono lho Mbak, aku kuwi nek arep ngene iki tengeng kok. Rotok mriki Pak Ne, sayangku, cintaku. Lah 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 lah. Biasane ora ngono e. Ya kene sayang, kene rada cedak kene. Aku lek sayang-sayang ora tresno. Lah napa? Lali jenengmu dadi meng sayang. Oh jeneng karo bojo ati lali iki kepiye to? Saking kulino ora tangu kaya apa-apa kuwi to? Sing ngomong sapa? Lho tenan no. Ngopo-opo tak brukke kowe ora nang sing liwatan. Sampeyan ngebruki aku apa? Suket jane, suket padake sapi ngono. Oh, tanggapan pira-pira ya tanehke kowe kabeh ana sing kliwatan, ana sing kliwatan ngono iku mereneng ra lho. Ora sik kok saene ngene iki dites sapa? Heh? Ini ngene iki ketek sapa? Karo 10.000 iki tanehke karo 10.000 tanehke kowe kabeh. Ora percaya. Ora percaya lho. Aku ingin ngombahi 60 lho, Pak Ne. Neng ndi? Neng kon sakmu. Pira? Sak yuta. Wah, mono duit sial. Oh, duit kok sial. Lah wis tak dilek sik ketemu sial. Sial. Yang dari Jakarta biasanya minta lagunya Tibul Gunung Kidul. Oh iya itu iya. Tibul Gunung Kidul. Iya. Pak Eri, Tibul Gunung Kidul ya, Pak. Sebagai. Bapak ngersakaken lagu menapa, Pak? Oh iya, mau pun dipesen nih. Nganggo pesen dadi kaya sate po gule kae. Ki yo ana nawala meneh, Mbak. Oh nggih. Sugeng dalu Mas Yusuf minalaitin wal faidin nggih sami-sami maaf lahir batin. Kula Bu Sri rezeki saking Temanggung nderek nyengkuyung badhe nyuwun lagu gelo. Iki pun dipinangkani kok iki sedikane. Heeh, iki mau Tibul Gunung Kidul ya. Oh ya, Tibul Gunung Kidul. Ayo karo duet lek waloyo karo Mbok Desuwi wis ngono wae ora apa-apa. Sak mriki kersane sampean iki dipresani iki rodok cetha wis piyayine ireng ning ngon petengan jan kaya sogok runtreng. Aku nek karo Mbah Waloyo kuwi sok weling to. Pripun? Anu apa jenenge dolane nggunaku meng motoran meng dhewe. Nggih, terus lah meng kaosan kaos ireng katok ireng meng katok cekak topine ya ireng. Arep bali iki arep kondurke tak weling, Mbah. Engko liwat nggon dalan-dalan sing padang wae. Lah ngopo? Engko nek ketemu wong dikirane montore mlaku dhewe ya. Ampun kuatir wingi pun kula tuwake sabun pemutih. Sampeyan iki sabun pemutih iki lek nganggo gur nggon tangan sikil, ora kok kabeh kok sabun. Wah, anak aku ya ora, ora kalah karo wong wedok saiki ayu-ayu ra wanita krem. Wanita krem. Gur kebak krem kene ana krime dhewe, kene ana krime dhewe. Mari ta sampean. Sabun ku ya beda-beda sabun rai, sabun awak, beda sabun sikil dan lain-lainnya. Nek aku sabun ya siji ning aku ya gandeng mari karo bojoku. Sabun wis pemutih tak go sabunan kabeh men putih awakku wis kabeh sabun. Lah kok baratus ki sirku ya men putih ora tak siram. Heeh. Ya putih ning do mlethek kae to. Ayo sekarang garing kok ya Mbah ya ora. Monggo Jawa Tiwul Gunung Kidul. Tiwul Gunung Kidul. Gondang dek kaplek ala dewa awato lintang opo matu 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 kapur matu kapur le babakan seni hojo maitu kesen gondang wakesen mesur percaya Oh
gendang dek gablek lan dimul watu lintang opo matu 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 kapur matu kapur ngababakan seni ojo maitu ake sekondang wake sekwesur Gunung Kidul. Iya. Sekarang daerah-daerah itu punya ciri khas makanan yang berhuruf G. Contohnya lima kabupaten itu punya makanan yang di depannya hurufnya G. Oh. Apa wae kuwi? Kuwi ngendi wae? Dadi populer. Kulon Progo. Oke apa? Geblek. Kulon Progo geblek. Bantul. Bantul geplak. Jogja. Gudeg. Gunung Kidul gaplek. Gaplek. Sleman Gunung Merapi. Aku itu tuh panganan. Itu makman kok ya pikiran. Iya. Ana Gunung Merapi kono masalah. Iya. Njih sampun dipun pinangkani. Iki diaturke meneh iki, Mbah. Napa niku? Nawala mlebu meneh iki ana langgam sisi deman saking Pak Harto terus saking Bu Sri rezeki Temanggung nyuwun Sunan Gulo. Iya. Mlenyek. Heeh. Udu ding, udu saking Bu Sri ding, saking Bu Indah, Cianjur kok ya ora. Senang gula sing dikeresake. Mangga. Terus selamat dari Raya Idul Fitri, mohon maaf lahir dan batin. Nggih, kagem Pak Wagub, Pak Wakil Wakil. Pak Wakil Bupati. Wabub kok Wagub ora. Pak Wakil Bupati, ugi Pak Lurah Tambak Rama dan seluruh warga Tambak Rono, wabil khusus Mas Singgih, selamat atas terpilihnya menjadi Dewan Gunung Kidul. Nggih. Nyuwun gubuk asmoro dari Pak Lurah Ponjong. Nggih. Nggih. Nah iki mau gubuk asmoro. Pak Lurah Ponjong sing ngersake. Pak Lurah. Pak Lurah, iya. Sing lagune kira-kira ya. Iso apa? Yen liwat golek utangan. Yen liwat aku kelingan. Kelingan golek utangan. Ya, nih saya pun diriin. Mangga, anu ki. Mbok yo diurutke mbok siji, Mas. Ayo golek. Anu Mbah Hawa jan kler-kler wae. Mboten napa-napa ngenom-nomi. Le ngurutke mbok siji wong dukune urut ya meh siji. Iya. Nggih, Mas Waluya. Saking Bu Sri rezekine wau nyuwun lagu gelo niku, Mas. Nggih, disendingane. Lah diurutke wae ana Mbak. Mbak Niken. Oh, Mbak Niken. Minangkani gelo. Sing meneng Mbak Niken. Ayo seperti Mas.
nduk Cahayu. Dalu Bu. Iya, sugeng dalu nduk Cahayu. Sugeng Riyadi ngono kok ya sugeng dalu tok. Ya kok sik to ya. Ning nganggo urutane. Sadaripun aturaken sugeng dalu konjo dumateng warga masyarakat tambak rejo, tambak romo nggih. Iya. Ngaturaken minal aidin wal faizin. Mohon nafkah lahir dan batin. Mohon maaf. Maaf kok nafkah ki lho. Kowe kok njaluk nafkah ki apa ora ana sing nafkahi kowe apa? Ndak nembung ki Mbah Mulanang kuwi. Iki napa tuh sesok nafkahi? Wah, ora. Oh ya. Delok-delok sing dinafkahi nduk nek aku kira-kira ora patut dinafkahi. Rabene aku nek perkara bondo kon golek dhewe-dhewe ana. Oh, lah aku ki nduwe bojo tak ujo kok sandang pangan tak kon golek dhewe ora usah. Kok iki jenenge kon tok koso kok diujo. Berarti nafkah lahir batin pun mboten. Wah, aku ya cok batin, biasa. Gerti batin. Oh, saiki gerti batin ngono. Lah iya. Lah ya jeneng bojoku ki tak gemateni wiwit saiki mulane ora tak kepiye-kepiye ora tau tak lapake tak sia-sia ya ora apa meneh tak pegat ora iki moro tak goleke imbuh nduk ora apa-apa wis. Imbuh apa? Rezeki. Tur bojoku ki asline kan wong liya to, Mbak. Lah iya to, wong liya. Jaluk dhuwit to aku. Loro nambake aku. Lah ngono kok njaluk aku. Lah apa aku kowe iki? Lah kok dedak meneh rabeni. Kejare bojo. Aku iki kok kon ngopo? Lah kowe iki adi udu, Mbak Yudu sedulur udu, lalu apa-apa. Lah kan bojo. Kur bojo we. Nek ora gelem, nek ora gelem di ngonoke iki golek bojo kandung mangane iki. Maksude? Ayo kepiye le arep golek kok. Ya wis ra apa-apa. Iya nah. Nggih. Yeah. Wonten dawuh. Anu lagu Gelo. Gelo. Heeh. Dari Bu Sri Rezeki. Dari ya. Bu Sri nggih. Saka Temanggung. Heeh, Nduk. Ya, Mak. Yo. Ayo. Yo. Hai. Ari Sahara. Yo. Gawa kawan. Lanti. Wes dipantau lewat streaming lho okay. Kowe. Menika Budhe Bawuk. Nggih, Pak Bawuk. Sinden legendaris. Heeh, mau titip salam kanggo kanca-kancan Sor Laras. Alhamdulillah. Okay.
kestu berkahi sinden-sinden niku wawes ijol-ijolan nomor WA kali Alpan. Aiyah, ana wong nang omah ya wis ana duwe garwa kok isih goleki bawuk. Alpan ki segala jenis gelem kok. Kono mbok lanange masuk. Masuk kok ngene. Aiyah, iya. Terus ya, Mbak. Kaya ngene lalakon. Lalu menika calon RT 03 Lenggah menika sing ngaten blangkon niku lho calon RT. Mbah Walu ya. Nggih, calon ketua RT dapil. Ora kok sampean kok membo-membo to Lenggah ana kono ki ngopo lho? Lah sepisan-pisan ki ya cedak jeruk karo kedang iki lho. Padune. Ora apa-apa. Ora sembrono. Lah aku ki barang sampean ki RT we ora kepilih kok ya caket-caket karo wakil bupati ki ya arep ngopo lho. Lah sapa ngerti sesuk wakil bupati ki duwe wakil meneh aku ora ya iso dadi wakile. Kok sampean ki iso ngopo? Lho iso ngopo-ngopo aku ki anu aku ki apa-apa tak jupuk kok kowe maneh lho. Maling berarti. Si maling kuwi jenenge clemer. Ngantos atur lho Pak. Aku barang ngerti gedang ki kelingan lakon kae lho. Biyen ke to? Apa? Lah ning gone M Yusuf kuwi lho. Apa? Apa, Mbak? Udan terus ngeyup ning gone sapa? Kuwi sing Pak Mardi apa sapa kuwi? Udan terus ora sungguh ngeyup. Eneng wit gedang matang selirang gedange tak pangan. Oh, ngono ta dadi kelingan to sampean ki. Bareng tak selirangi sing duwe teko aku ya ngomong, "Bu, kula mangan gedang niki." Ora apa-apa Mas, wong kuwi sampe dipangani munyuk. Ora apa-apa. Carane gedang ki sanggo nambani wong edan apa? Wah iya, aku nang omah ki tetulung. Piye kowe? Anang wong edan wak tambahane. Ya ming aku syaratku dhewe ki mari kok langsung kok. Carane kepiye? Mbok aku dituruni ngelmu. Wah mbok iya. Nek ngono mbake sampean ki nek langsung nyuwun pamane. Lah pasiane upamane pasarane carane. Carane nambani. Ayo ki syarate apa wae? Syarate apa? Syarate nambani. Nambani kepiye? Nek wong edan teko to wong ngono. Iki apa le? Jeruk Pak, mari. Mari. Ana wong wedok meneh, wedoan. Wah, gulung kumpeng ora wer-wer kok wis ora nggo apa-apa. Aku ya nom kowe. Mong aku le ngunakone ya mungkur to. Iki apa nok? Aku duku Pak Dhe. Wah, mari langsung. Mari. Iki apa kene? Iki apa kene? Jeruk. Wah, mari wis saiki wis. Lah kok iki kan kok ana wong edan. Iki ki waras lho, waras lho, Mbah.
Lah tak tambah iki mau apa? Aku lagi gejala yo. Iki kaya emang bengi wis metu iki. Ora. Ora lah kok etu-etuan iki. Ora apa-apa metu terus apa apa yo, Mbak. Ora apa-apa. Sampeyan nyana-nana gak jikone. Berarti saya sehat nek metu terus iki. Kan nek wingi metune nang kono iki nang kene beda. Biar tak balekke yo kae maneman wis kene wae. Kene wong edan, Mbah. Iya. Diteruske Mbak niki. Teruske. Kaya ngene lalakonku. Gawa truyul gawa apa? Gawa truyul gawa truyul calon warang gono iya itu iya sekono gue yang anak itu kudu disayang lega mbak nikah nalon-nalon si aku ke maem duku kok hilang kok isine tak lo kok hilang nih mandek nanti ini ayo rabobo menggunung asum penting rasa wite rak usah gerakas kaya gajah cak kulit. Sampean iki ketake nyang aku ki alus ning jebolane sengak. Apa kene iki ya mriyang-mriyang tenan kok rumahku aku ki ya lara sirah kok. Lah kowe kuwi sing sok sengak karo wong lanang iki kowe. Alah ngomong sapa? Kuwi karma kuwi. Karma lah kok iki wis esuk tangi turu, Pak. Aku ki nek tangi turu apa tekne bantalku salah ya guluku cengen nek tak nggon oleh lara aku wis ora ayo rasa noleh. Aku esuk tangi turu, Bu. Kok dadaku sesek nek nggo ambekan kok angel banget apa ayo rasa ambekan lho ora bahaya to malan kowe ora aku kira teges bales ning mulakno nek ana wong lara utawa bojo piye disayang-sayang ora kok di tambake apa kepiye diobatke ngono kok tambake nang ndi wis ora tambake nang dokter wong dokter ki kadang-kadang sok kalah pinter karo dukun bayi ya ora ya tetep sekolahe wae pendidikane dhuwur tenan bayare ya larang kok dadi kedokteran ki ora wae kadang-kadang dokter kan wong lara ndak tak takoni diundang dokter teko ta sing gerah nggih napa Bu nek kudune ngono kuwi no nek dukun bayi ki diundang ora usah takon jujuk kon sing lara nggak napa ki ono WA Mbak opo saking Pak Haji Rama Eko Bilowo nyuwun sugeng dalu Mas Yusuf nderek wungon saking Padepokan Surukubeng badhe nyuwun jineman ulur kambang mangke nek goro-goro salam kagem keluarga ing lo gantung penjahipun bapak ngatemin lan kuksak kulo warga matur nuwun ki ono meneh saking Mas Sutik njuruk legi ya iki nyuwun jenang gula sing nembang Mbak Anggi, Mas Yusuf aku wingi ketemu sampean neneng dalan aku sungkan arep nungkak lho. Pripun? Sungkan arep nungkak. Aku ditungkak arep. Nah, iki dipinangkani mbok siji Mbah Waluyo. Nggih, sik pundi. Ki ana meneh ki. Transfer 500.000 wah dian. Nitip salam kagem keluarga besar Semea Muhammadiyah Karangmojo khususnya S3 dan umumnya alumni Semea Muhammadiyah baik yang sedang mudik atau di perantauan sehat dan sukses selalu amin. Nyuwun lagu Gubuk Asmara sing nyanyi Mbak Suhin karo Lek Waluyo nggih saking Pak Sukatno dan Eni Susilowati matur nuwun piro transfere mau piro 500. Oh ya, mang pek. Ngene. Mulane nek ana penjaluan ku rasa lewat transfer. Ndek malah gur edan. Oh ya ora. 500 edan. 200 edan. Lah malah bahaya to? Mbah Walu ya. Dalem. Iki jenenge apa? Lah nek kowe apa kuwi? Ora aku takon jenengan nek. Dagelan pinter iki jenenge apa? Duit. Salah. Apa? Bodho. Lah iki apa jenenge? Arto. Bener ya. Oh iya. Kentenan kenal. Jeneng apa iki? Arto. Salah. Lah apa? Duit. Ya. Bodho. Sing biru genti ya. Jenenge apa niki?
duit. Salah. Apa? Apa mbok disuwi? Uang. Oh bener ya. Alhamdulillah. Jineh. Wis ora iso. Sing abang. Ah, tenan iki bener iki kudu bener. Ya. Wis rasa dibethek sauten bae. Apa? Ora aku. Oh iya iya iya. Iki jenenge apa? Telek. Bener bener lho. Lho bener lho telek. Iya. Telek telek iki bener. Ayo. Wis yo lah. Yo ora ngerti yo gek kene. Ah gene gelem dinek telek. Ora apa-apa, ora apa-apa. Eh lah malah sekti kok. Sebrono ana dhuwit kok dimplok. Weh yo ora apa-apa no. Lah ora tak blanjake lho. Weh tunggunen sesuk-esuk. Ada di telek tenan. Tak ijolke ning pom bensin. Iki lho duwite. Ayo. Oke mau sing klasik sih mbak. Wah mangga. Jenang gula ben diaturke karo penjane Mbak Anggi. Oh lah ngono. Endi sing Anggi? Iki iki. Ayo kene ditanya. Sing Anggi ngadeg. Udh. Ono bocah kok le mending. Ayo. Ya mending padak ge opo wae. Endah entrenge. Yo. Hah? Wer. Sembrono. Iya, iki sing kelas 1 SMP, Mbah, iki, Mbah. Oh, nganggo mic duripke, Nduk. Sampun. Oh, iya kene. Waduh, sing dalu, Mbak Anggi. Sing dalu. Nggih, minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Kaya nyekel potelot e guran. Orang kan ana bocah kaya teko. Mbak Anggi. Lagi bocah kok semene iki lho. Mbak, Nun. Apa, Dek? Apa Mbak Anggi? Aku njaluk ngapura wingi bodo aku rung iso nang omah kidul. Waduh. Ya. Kok omah kidul le daleme pundi mawon? Semanu. Oh. Aku nglipar kono Semanu. Heeh, wingi le muni arep dolan. Ha iya. Kok ora sida? Ora sida lah liyane do ora rono, Pak. Iso wae to. Ya. Iya. Wah. Ngopo bae ya. Cilik gedhe lemu kuru ora sah do minder padha wae. Wah, kok padha wae piye ta? Alah sing kanggo ya mesti titik. Kang yo wis monggo. Apa ngono jenenge? Ayo, jenang gula mangi. Ki dibawani. Ki do dipaido bocah-bocah sembrono nek kok ngono kuwi. Sing rumangsa gedhe awake yo keloro-loro no. Kok iso? Lah iki mah kok sing kanggo gur setitik. Lah apa nek jupuk sego apa sak awake diblebeske ora wurung ya meng sithik ngono to. Ngombe rak ya meng lambene sithik ngono. Ayo bro. Oh, itu ya sak karemu. Aku ngono. Ah iya. Dibawani Mbak Anggi iki santai wae iki wektune longgar iki limbu. Sewengi dek. Langsung mawon, Bu An. Hah? Aku sindan kok mbangang karo dalang to. Nyon pamun ta. Wah, dipecut lho, Go. Ayo. Piye, Mbah? Dikawake? Dipecut. Wah, sampean kuwi senengane kok ya ora. Apa iya? Dulu-dulu aneh sing nganggo pecut barang. Wira dorene tak jiwit. Moh arek. Mamah-mamah. Iya, enggak lagi. Bawane apa monggo? Asmarandana mawon. Oh iya, Asmarandana. Minggar minggu. Kosek to. Ayo tarik napas apa Mas tarik. Mas Bayu. Kekarane. Halo yo. Dalem. Sampeyan iki kalah karo cah cilik. Lah piye? Tak takon iki jenenge apa? Jawaban iki jenenge apa? Hei. Lah wong arep ulung-ulung karo bocah ndadak anggo bengok dadine yo gila. Bocah iki luwih waspada, luwih ngerti kebatinane wong liya. Apa iya? Ngerti nek arep diapusi. Iki engko nek ora gelem tak engke Mbah Haloyo lho. Ayo terus no rasa gagas aku. Lah aku matke duite. Pengen monyo. Aku nek meng apa
ora ya ora ngegurke aku nek ngene iki ora eman wis. Kowe nek ora gelem dinehke Pak Dewa Luya lho. Wah iki nek iki gelem. Gelem nek kula Mbah matur nuwun. Matur nuwun padha-padha. Kuwi malah kelingan dek ngebis wingi aku. Wingi kae ta? Lah iya sampean iki kaya dilulu kok ya gelem-geleme. Jejer wong ngemi bocah ngono nangis ya ora gelem dimiki. Gek piye? Anu, ayo gek mimi nganggo ora gelem tanahke Pak Dewa iki lho. Lah aku ya wasik, aku ya. Oh iya. Lah nanti tekan terminal ki malah kelakep gelem. Oh lah wis aku. Bawa kadek nyemoni nek ku omah-omah ro Pak Demu to nek wis ra bondo wis ra rupa ning rak manis manis ngomong ke manis ngunjuk urung ya Mbah gelem pak unjukanku kula wah mboten baikon to heeh wah aku ampun dino aku ki duduh mangan kowe nganggo baikon ora apa-apa kok. Nah, aku ki duduh baikon ngombe ki banyu rinso. Raup ki nganggo Baiklin ora. Tenan ora. Lah aku ki ngomong kapan tau temen. Ayo. Iya. Among mati pawi. Neng kene iki dagelan iki ditanggap kok lungguh muni sambat adem. Aku ki lungguh wae lucu kok. Sing lucu iki kon apa? Lungguh e kuwi. Aiya. Lupa pisan. Kenapa ono di rumah yen nangel angel ka langko apa yang harus totok ke jari tahu neng Jakarta suwe ten riko neng jut ora kerasa noranti gawean terus mulih melih lu sebabnya ten riko aku dipadoni tonggo teparo pun kalau elek kita nek neng Jakarta ini belajar bahasa Indonesia lah Mbah Waluyo ra iso lah ini aku ngeyeli rakaruan no saya ngomong siapa aku yang ingin nyatanya diantem itu nggak teparo ya ngomong aku yang cah nom-nom dong lumpuk yang pinggir jalan ke aku lewat ngono ki malah yang cah nom mending ini piye ngapain bah ya aku ya senen legi leh aku yang kepiye kepiye leh takon piye ngapain bah aku ya senen legi aku. Kayaknya orang ngapain berapa? Ngapain bah tak kira ngapain aku ya senen legi leh aku yang ngono iya metu tau jarit saman tuku obat wae kok rindik-rindik le mlaku ngopo. Wah, lah iso. Piye kuwi critane? Wis ora nggo crita. Tan kena numbas harta
Anggi. Jenang. Gapi kang ana dipaedo karo wong loro iki lho pinggir. Sopo? Kuwi sing wiro swara. Mau ya gapi kok ngene. Lucune. Karepe piye lho? Lah kok karepe piye lah sampean iki ngopo wong bener ya ngono kuwi ya. Takono Yusuf iki lho. Lah piye? Sing bener piye? Hah? Eh. Aku radong kok aku kok. Ya wis radong. Ayo nduk kek radong. Nek ke. Apa? Ya nek. Jenang gula mugi katampi senono panglipur. Ya iki mau anu Mbah Waluyo. Nun. Sing kembang rawe saking Pak Nartowo iki mau dipinangkani karo siap Mbak Mbak Yanti iki sing disuwun Mbak Yanti. Oh iya Mbak Yanti. Ki ono kersane ning ampun diken joget banter-banter Mas Mbak Yanti nembe bobot. Oh nggih. Oh iya. Tulisane ngoten niku nggen pundi? Nah iki lho iki. Sugeng dalu Mbak Yanti. Sugeng dalu Mas Yuso. Saune matur kae iki bengi iki sampean aman saiki. Aman. Biasane sampean nek ngadeg rak para lenggah rak terus dukun. Yo saiki wis diwakili Mbak Nike. Iya. Pripun? Kula mboten asal joget ngoten to? Mboten asal joget. Lah joget karepmu ora karepmu. Lah nggih wingi poso niku gek dadi. Oh iya. Dadi kira-kira gek 3 dina iki lek mau meteng ya monggo. Heeh.
Yeah. Lebaran sing karo Mbah Waluyo. Oh iya. Yeah. Sungkem paling ora. Aja ya lepat kula nyuwun eketan papat. Oh iya, nek ora sanduk kluk-kluk banget-banget ya. Lah napa, Mbah? Brosmu ki ora cedhel. Bros niku tetep iki. Lah ya ngene. Delok ta dudengku, Bros. Ora lah karepku kon sungkem apa piye? Ngriati, Bu. Injih, padha-padha ya, Mbak. Wong tuwa akeh lupute sing gedhe pangapuramu. Iya. Sugeng ngriati. Sugeng ngriati. Aku ya si minangka sing nomo kae lupute sing gedhe pangarupamu. Apa? Pangapuramu. Ngono. Malah ngrupak-ngrupak kan. Aku lek nyekel gegermu ki mengki nyopot jepet. Ya sembrono. Aku ki seneng ya mau Mbah benake, Mbah. Aku mengki nyopot jepet nang mburi kene. Yo gek benake meneh. Lah kudune ora nang kene iki, ora nang kene iki jepet. Lah nang ndi? Yo paling ora ki ning kene dhewe lah. Nang ngendi, Mbah? Oh ya seneng gone. Wong tuwa ora nyebut. Heeh. Wah, ono waras wiris kok kok nyebut ngono ya. Kembang rame Mbak Yanti. Yo. Ki diseragen ki langsung bae. Yo, Mak. Ayo kanca-kanca. Yeah.
Kayak lenggang gede ya nih. Sinden-sinden ki seneng nek tak jeluk de. Iya. Mergane ki rak tuwa kabeh ta iki. Liyane sing tetep. Jeluk iki tak nomke. Iya. Iya, heeh. Meng ngundang dik kok ya ketok kaya rada getun ngono ya sing biasa wae. Lah piye? Aku ketoke kaya ora ikhlas. Lah ya aku ki nglegani wingan. Ha iya. Iya. Panjenengan pun Bapak Wakil Bupati sampun kepareng sengkang. Matur sembahun dari Agus Kengkundur. Mugi rahayu ingkang pinanggi. Amin amin. Mbah Malo yo. Dalem iki dadi bukti nek para lenggah iki ming ngarep kepengin mriksani Mbak Yanti. Nyatane mbahan Mbak Yanti maju terus Mbak Yanti lenggah kundur. Kundur. Lah piye Mbak? Mbak Yanti majune apa main bali? Ngawur Mbak. Senengane ya ora dasare ya wis wengi. Iya, aku wajibane dhewe-dhewe kok Mbak. Sopo ngerti engko para lenggah iki kok kakung iki engko bapak-bapak iki engko nang omah ning daleme ana kewajiban ngopo to ngopo. Terus wonten pambengan sanes. Nah, iki pamundutan kubu kasemoro, Mbah. Oke. Okay. Langsung mawon nggih. Langsung. Heeh. Mboten sah ngagem kok. Monggo. Ya, monggo ya, langsung njucuk. Oh, lah nggih kok jenengan lho sing kon nyasi. Iki sindene sing siji rong adek. Endi? Bu RT. Ayo, Bu RT. Monggo. Monggo Bu RT. Bu RT Magelang. Apa RT ngendi kuwi? Magelang. Heeh, ya. Ayo R. Monggo Bu RT. Cuman Ora sembrono lho iki RT lho iki Mbak. Lah ya mulane tak undang R. Iya. R apa Mbak? RT. RT. Yo, nah yo nek sing diundang ngarep kaya aku iki nek diundang ngarepe wal, ayo wal. Ora apa-apa. Nek aku kaya yo anu Yusuf itu Yu, ora apa-apa, Yus. Nek aku nek Suhin yo nanti Su. Biasa wis ora biasa. Ayo persisine ra yo rapuk to ya. Suhin. Ayo. Iya. Berarti comot. Sugeng Riyadi, Mbak. Bu RT. Nggih. Aja Bu RT ah. Lho yo RT tenan kok yo ngopo to. Liyane do dik-dik lho masa aku Bu. Lho. Wae aja sembrono. RT itu ujung tuh Mbak, pemerintahan yang paling depan berhadapan langsung dengan masyarakat. Apa iya? Oh iya. Apa iya, Mbak? Pahlawan tanpa tanda jasa ngono kuwi. Heeh. Monggo. Bayare rong karuan kowe kerja lho. Iya. Amdina ditakoni. Jane seluruh RT Indonesia wingi rak bar gajian RT. Heeh. Nah, mulo ya njuk ngapura Mbak Yoga nek. Wong iki urung ngamplopi. Gaji RT kon mbok bayar dalan. Ora ya mingguan ya tetep kewajiban ku ya kudu dicakke. Harus no. Ning aku ki wegah kok jane mitrae Yoga ki wegah kok. Lah ngopo? Ah wong wayangan tanggapan sing dijaluk amplop kosong. Ah sepeteng isine kok. Ayo. Iya. Ayo, go. Mas Mojo. Yeah.
Radang sing jeneng RT ngono kudu strong. Piye ya? Sing jeneng RT ngono kudu strong pancen. Lah nek RT-ne ya isih ambekane landung lah bojoku lho nganti metu kuping barang. Sange lho Mbak. Ha ya omong ngono kuwi mau ora sambekan. Ya. Apa Bu RT? Lenggah Bu RT, ngatos-atos nggih Bu RT. Matur suwun saweranipun nggih Pak Njih. Nggih. Ya nak wedok sae. Nek ngaturke panuwun karo biasane Pak Agus. Matur suwun Pak Agus. Kok sampean ndang asmane Pak Agus? Lah wong kakung ya Agus mongko tutik. Ki siji meneh, Mbah. Apa? Caping gunung. Pas astagfirullah, malah sing dawa. Kudu di apa julajuli tak bawanane engko sampean jenteng julajuli. Saben bengi nyawang. Ayo tulunang, tulunang deng. Ko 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 na. Yo. Dino tisih aku. Dinteni kok ya. Ora usah karepe arep garap krange-krange wong tuwek. Ora ngerti nek kene iki asam urate kumat mergo kacang. Anggere ora dimaem ya ora sapurat kok. Eh kuwi ora mergo kacang. Samane senane sok mangane coklat. Coklat? Heeh. Wah, lha kuwi obat paling ampuh. Yen mau macang among karo Asano agone Mas Wah pas banget iki Mas Ele ngendang malah kaya motor mati busine Lha kok piye Mbok dipaske Mbah Wah ayo kira tak pas kayak gue ngalih ya kembang wae weton guna pacitan kacang asam urat ya ngungak rumah sakit nah ya nah, nah rumah sakit malah wis tak mongki bolak balik toh nah aku ki baru operasi operasi nopo lho operasi kamarku cedak kamar operasi jare nang luar negeri operasi kok lah yo nang Singapura iki iso wae dokter kleru ki wong lanang operasi ngono toh
wong wedok ya operasi, wong wedok iki tangane ilang, diganti kleru tangan lanang. Terus? Lho. Wow. Bareng wis mari iki sing ketok nek tenan kur ngluh-ngluh bodoh. Lah wong lanang iki rak bendina diunek-unekke bojone dadi sabar, sabar. Tenan ora. Ana wong wedok meneh iki gampang to operasi to. Kleru tangane iki kiwa kabeh. Kiwa kabeh. Masa iya kleru kiwa kabeh. Mana iki ora dijejelke kene kok. Diguwangi ngono. Ora bae sing dhisik ra ngono. Iki ngopo to wong iki kok tangan kok diguwangi terane kleru tangan kiwa kabeh. Ujune ra kono kuwi. Nek tengen ra jejelke kene mangan. Gandeng kleru kiwa ya taun diguwangi ngono panganan. Ya. Panas. Oh. Ngopo ta kok kuwi? Aku kan dengan sing tangan kiwa kabeh kuwi mah lho. Ha iya. Panas hutan. Hutan panas. Hutan panas saling-aling. Sabar. Di sirine apa wong bawa? Gunung Haji, ayo kudu aku sing urung tau krungu apa ayo. Oh iya. Iki sih Riyoyo, isih Idul Fitri. Kata-katane kudu diganti. Mangan roti kok awan-awan. Wah. Terus mangan klepon entek sepiring. Wah. Wes pirang-pirang sasi ra tau tanggapan. Nganti ana blangkon nggo ngendroko lojeng. Untung pas tonggo pas kala jengkinge lunga. Ya. Aku ya nek kuwi tenan lakonku tenan. Dadi ra tau tanggo, tanggo slep ngono aku lak bonceng sepeda. Heeh. Saya panas. Lah upamane mung neng nggon blangkon, kowe upamane kepepete ngentop gur nggon sirah. Lah nek upamane nganti celanamu, ayo. Nggon jarik wis. Heeh, nggon jarik wis. Upamane dinggo kek sing ditutup apane? Eh, nek kala jengking ngentop kuwi sak nggon-nggon ora milih. Ngendi ya kok. Ora ni milih. Kan jenengan ya ditutup. Ditutup aku. Diwales no. Wah gak ndak keri. Ayo. Ditutup layak melenyo. Ngono kuwi lak mengku yo nane. Iki kudu beda neh iki ya. Basane Jawa sego, basa Indonesia nasi warga tambah romo. Sugih rezeki. Salaman lanang wedok ngapura ing ngapuran supaya saya ra kenggone paseduluran kula dulur ayo padha matur nuwun nang ngarsane Gusti ingkang sampun kalimpun peparing kula panjenengane ku sampun berbuat baik ora susah kanggo ketun ngaturaken para pamirsa ayo bareng-bareng dulur padha ndedonga ana ngarsane Gusti Allah Kang Maha Kuwasa muga pinaringan slamet kalih sing sampe kala. Oke bapak asing agam kopiang tak sawang bapak cuma nang katon gagang karo dulur sanak kadang ramah tamah rezekine lancar mongko rezeki barokah. Eh sitik sitik nah
Oh. Oh. Nah kok. Ayo nel. Oh, ngono. Nanti sing ora sanggiringan ya ora apa-apa. Ora nggo apa-apa, ora nggiringan ora apa-apa. Garingan. Garingan. Kaya oseng-oseng ora kudu. Iki ngono ana riyat. Iku dina becik kanggone sasi iki mula dulur ayo nyuwun ngarsane Gusti supaya lancar gone aku lek rejeki. Amin. Amin amin. Terus nek sing rawuh sing nganggo wiyaga. Oh sing nganggo wiyaga. Poso wingi lak yoga karo dalang ki prai sasi. Ha iki gandeng bodho ki jula-juline piye kono. Mumet ora. Komplit iki kanggo para wiyaga. Saiki ditanggap ana tambak romo. Iya. Sesuk duit kena nggo ngopo-ngopo mulo aja awal kowe paring pangapura. Oh, jan pinter tenan. Pinter tenan ya, pinter tenan. Iki wis mempo lho ndrasku. Ora sangger sula ta. Nyatane sampean ya iso spontanitas. Nyel kalu-kalu diparingi. Waduh, Pak, sampean kowe. Meleh ta, Pak? Jula-juline meleh ta? Malih. Asma sinten Bapak? Pak Pak Dwi saking Wonosari. Lagi niki kancane adikku dhewe ngantene kok meng 100. Iki meng guyon. Guyon Pak Dwi, guyon. Sepelan lawas ku ya guyon-guyon ya. Yen iki asmane Pak Dwi. Apa-apa iki mesti duwe. Oh iya, terus. Awal orang nganggo lengenai iki duit 100 diijoli mring ngersane Gusti. Paring 100 iso dadi sak yuta. Nggih. Nek kepengin dadi 10 yuta paringo meneh. Pak duwe kancane Pak Bengok. Rasa isen ora usah dungklak-dungkluk. Adikku kae ora tau umuk. Nenek ra duwe ya tegel njaluk. Ameng padha jenengan to. Heh? Ameng padha jenengan nek ra duwe ya njaluk. Lah iya. Nadyan waton sarta swara sule. Bal-balan kaose biru kalu-kalan ojo ditiru becik sing prasaja. Banyu bening you
saiki. Nek saiki iki biyen iki rame dikongkon bapakne kon marani mane cilik. Kek. Tekan omahe. Oh, mae suwung. Bali. Nek saiki iki cah saiki kur jedul. Oh, suwung. Nek mulih. Oh ya wis. Nang omahe. Sukar beso. Izin wal faizin. Gane pada gunung pun diatur. Sampun menika katon mugi katampi kinarya panglipur. Sadurunge apa ya neruske lakon iki gandeng iki wulane sawal. Nggih. Sadurunge wulan sawal kuwi wulan poso utawa wulan saban. Nah, ana ing wulan poso ki kaum muslim ki dianjurke ngibadahe sing tekun. Wis pokoke ora kaya biasane. Ya iki gandeng wis wulan sawal ki ya dinggo ngelingke dadi ngib apa kualitas ibadah ya aja ngasih beda karo nalikane pas poso. Aja nganti kendu. Aja nganti kendu. Ha iki pepeling, Mbak. Oh, ngaten. Pemut dumateng kita sami mugi tansah imut kalian dewa Gusti Maha Agung, imut kalian ing Maha Suci. Monggo kula dereaken. Nggih, monggo. Ayo, kanca-kanca. Pepeling, monggo. Pepeling. Ya, Mak. Waktu ku tetap sakit.
Sedaya pamundutan insya Allah sampun dipinangkan ini iki kula turake turake loro nggih goro-goro goro-goro nggih RGR nggih namun nderek ndedonga sampunipun menika mugi-mugi warga ing Tambak Rama tansah kalis ing sambikala cinakena dening nugraha amin nggih niki yo anu mbah nggih aku arep ngaturke kabar duka menapa niku tanggoku dhewe iki yo isih sedulur karo aku nggih iki penjane Bu Marni, Mbah Marni iki yeah. Iki mau lagi wae aku entuk kabar saka nggon grup Karang Taruna iki lagi wae sedo. Lagi monggo. Ya tak suwun sedaya kemawon sareng-sareng kirim Al-Fatihah kalian kula kagem kagem Mbah Sumarni kalian para pundhen dalang ingkang mapan wonten ing Nuswantara menika ngaten. Yeah. Sisa sisane Mbah, sisane yeah. Iki yeah. Apa jenenge? Jenengan kok mbangane aku bar bar ndonga kok aku langsung budal. Nggih, siap. Ya, kono gak nek arep omong okah lupute njaluk ngapura saiki wae. Oh nggih. Pokokipun nggih sapangen kula wen ndonga wae mugi-mugi sapangen kula kali sing sami kula cinakena dening Rugoho. Menika kemawon nggih. Namung ingkang saking ranto kemawon mbok bilih sampun kepareng badhe kondur dhateng Jakarta lan langkung nderekaken sugeng kondur rahayu ingkang sami pinanggih. Amin, amin. Amin, amin. Monggo. Matur sembah nuwun Mbah Waluyo. Ayo nduk ki kirim Fatihah sik gek kose panjaba. Oh iya, Mak. Khususan ngelaruhi ki sin anugraha ngelaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga ngelaruhi para pundhen dalang sak Nuswantara, wa ngelaruhi Mbah Marni ngunut Al-Fatihah. Aku bilang ya syukur aja bismillah. Ya kan aku tuh ya. Amin. Matur sembah nuwun. Matur nuwun wektune Mbah Waluyo. Iya. Ayo nduk terus kirakone. Ya. Tadirake yo mayo ayo. Tansah marpamuring sukma. Sinukma yo winaya ing asape sine penteleng ing kalbu. Pambukaning parana salen saking liya playape ngaluyup. Pindha pesating sumbana. Sumu suping raso jati wong oh tan kawuso manjing wonten ing gumbil sanggan sangaru kula gandhaka capu sang prabu amsa mlajar-mlajar wonten ing tapel wates negari ngamarta ngawe ngerayu nenggisan prabu dimboko pating bleber pating cor kaya maling